Sinden Lah tak kira sampun lho. Tak kira wis rampung anggere nampa dit kok wis rampung. Nampa dit ki urung karuan rampung. Lah terus piye? Engko neh ngono. Ayo Mas Nanang yo rene yo. Sini ya. Iki piyayu. Hadapnya sana. Ya. Kei mic. Jenengan arep kiwa apa tengen? Kei mic, kei mic. Aja lemper kowe iki wong buta kok ngapusi. Ya. Jenengan kiwa apa tengen? Manut. Kok manut? Piye? Oh, lek karo Mbak Tatin wis manut ta. Aku tak sengkene. Jenengan mencedak kalian. Lah wis ora apa-apa wong ngene ya ketok kok. Lah ya mulane ben luwih ketok ngono lho. Entah, iki wong buta tergleleng sak dunia iki. Kendalu paseno Aku ora arep menging kowe omong, aku wis sugih jaya padane. Iya. Ya kan kudu sugeng dalu sike. Ya iya bener. Pertama menyapa dulu. Ngucapke selamat ulang tahun kagem Kutha Pacitan. Oke, sugeng ambal warsa nggih. Kula Elisa ajeng ngucapaken sugeng ambal warsa. Katur kaping mudar wis kaya. Kalih katos kalih atus pitung dosa lima gangsal 700 dasal kalih atus 70 gangsal. Ngandel ora. Kowe anggere muni acara ulang tahun sing kepira ngono kuwi sing bahasamu sing teng Pletot menggo nangka kuwi. Kathah nek wis adusan akeh Pak, nek tekan 20 ngono ora apa-apa, nek adusan ya mumet endase. 770 gangsal dosa. 700 dosa. 707 dosa gangsal. Limone ra usah disebut. Gangsal. Nah. Matur doamu apa harapan? Harapan kula nggih mugi-mugi Kabupaten Pacitan menika saged ayem adem tentrem. Nggih sloganipun ngaten menika dan semakin dikenal oleh masyarakat luas karena ini adalah paradise of Java. Wah, ini surganya. Apa kowe? Paradise of Java. Paradise. Artinya apa? Artinya apa? Paradise, surga. Jawa. Kuwi bahasa Inggris. Ya. Oh, aku mau kapusan ero panitia. Apa? Mangke Pak Sino sasampunipun busana lajeng dipun tenggo Pak Bupati Pak Wakil Bupati mun halking. Nah, engko meneng wae. Aku takon Fajar kuwi, Jar. Halking ki apa? Halking ki basa apa? Basa Inggris ya? Mboten. Halking niku halaman wingking. Walah. Telek aku. Lah kok bahasane dadak halking. Rumangsaku ki raja apa ngono lho. King ki ra is raja, rumangsa kuwi aula raja ngono ya. King. Kok ming halaman wingking. Oh ya padha wae. Ayo padha karo tongbo. Apa? Tongbo apa? Letong kebo. Oh, nek disingkat ra ngono kuwi to, ya to. Oh, gitu. Kene ya disingkat. Dang teh, wedang teh. Oh, padha nggonku ya ngono, kopi mana? Ngono. Apa? Kopi mana? Kopi mana ya, Pak? Kamu pergi kemana? Oh, basa. Nek kene ya disingkat-singkat ngono. Oh, apa mau tongbo. Nah, letong kebo. Aku mendikani halking, halaman wingking. Ya, ya kaya nek aku nyebut kowe Yunan. Yunan apa? Aku nek misale isin nyedak kowe terus dalem Pak, kowe iki Yunan. Oh, artine? Ayu tenan. Oh, alah, teltos. Apa kuwi? Intel wetus. Oh. Aja disebut ya Cahayu. Kuwi ki ora pantes wong adi alem Yunan kok dadi teldos. Nah,
pusi biasane alisan rupane elek kaya ngono wae nek dandan wae ayu nek. Suatu saat kan aku entuk to ngalem kowe ayu ya entuk sayunan. Wah, dasare ya lit muning. Apa? Kulitmu kuning. Oh, salah mikir aku nek. Nah iya. Ah, kowe mikire apa? Silet. Ah. Let pikir let apa let oh kulit. Ah iya. Let muning. Pak Seno botmu teh. Mbotmu teh apa? Rambutmu putih. Ayo wis tuwa asa. Iya, ora apa-apa. Ki neng sing nyuwun nimbang ana katresnanmu. Ya, monggo engko diaturake Mbak Elisa. Wah, ki S1-ne jurusan pedalangan, S2-ne jurusan psikologi. Oh. Ayo dadi iki duwe titel ning anggepen iki wong bingung. Wo, kok wong bingung? Lah nek S1-ne pedalangan kok S2 psikologi iki jane dhek ngoyak apa ora ana hubungane to? Pedalangan karo psikologi iki ra anu priksa wong edan. Jiwa. Ah, hubungane apa karo pedalangan? Pedalangan iki ya jiwa ning lara jiwa. Kok iso? Kowe panjenengan niku lara jiwa. Kok iso lara jiwa? Soale ngomong dhewe disauri dhewe, guyu dhewe, ngakak dhewe, nangis dhewe, edan dhewe. Dadi dalang. Mah kurang ajar to. Ha tak rewangi omong dhewe nyauri dhewe iki ya goleke pangan kowe kuwi. Nggih, Pak. Sing maraken duit-duit ya kuwi ya. Ha iya. Nek wayange nggih Pak sampun edan. Cah koclok tenan. Iya. Ya. Sesuk rasah pulang, mampir neng pantai. Pantainya luar biasa sini. Nggih kula ajeng mriko kathah pantai wonten napa Deleng Riyab. Teleng. Deleng Riyab ana pantai Klayar ya. Ana lagune Didi Kempot. Terus pantai Serau kathah. Sogi. Nggih kathah seruni wah. Besok aku mau nge-camp ke sana. Ada sungai juga yang hits di Instagram, Sungai Maron. Apa? Maron. Sungai Maron. Ya. Ya, dibawani imbangono katresnanmu. Ya. Monggo. Sing piye? Aku ora patek paham niki. Niki damelanipun Pak Tengkleng. Tengkleng. Ku nek krungu wonge nesu lho ya. Pak Tengkleng ki ya dalang. Dalang. Mas Tengkleng. Ya, Pak Tengkleng. Ayo gek nyuwara. Bawane apa? Nggih, bawane gawane niku Kinanti, gawane sami niku. Oh ya, iso nyebut Kinanti bareng. Ya iso wis gedhe kok. Sinau ya. Maksudnya jeneng tembang kuwi lho. Tembang iki jenenge apa wae? Kinanti. Terus Pocong. Terus dandang gula. Terus ana micil. Oh, mijil kok. Mejil. Megat roh. Heeh. Aku komplit Durma. Durma ki pendhita. Durna kuwine beda. Durna. Ya. Nek aku salah ling getak peng-pengan. Iya. Aku muni Durma, muni Durna. Nek dhek sing salah dipenerke ngono muring-muring. Iya. Ya. Saben dina wae kleru lho sing ngendang ki mau. Iya. Lagi bawa saben dina arep deng ngono. Lah iso tak tempiling kan. Dorong. Soale padha lirik awale ya kuwi. Heeh. Nggih,
Nggih. Sugeng dalu menika kagem bucangik sak rombongan dalem saking grup Pordasi Pacitan. Oh iya. Badhe nyuwun gending samping gunung. Mangke badhe dalem bawani gendangipun tayupaken. Oh iya. Oke. Menika 2 3 4 kagem bucangik dalem badhe duit. Duet. Duet kali Mbak Tatin mangke badhe kula sawer. Wah iya, wah penggemare Tatin. Duet kok karo Tatin, padha karo adep-adepan karo nangka blonyoh. Aja sia-sia. Mbak Tatin ki berbakat le mencintai kata Mbak Tatin. Heeh. Kok Nanang barangmu termasuk. Mas Nanang langsung guyu. Ya. Arep urip bebarengan. Bentar ya Pak, aku lali catet. Modar ora lho. Wis piye kuwi nek ngono kon bayar pira aku tak takon. Iya. Ayo bocah ora asli Jawa nek ngeling-eling kangelan. Ayo 275 mau. Bunga susah Sugeng dalu kula Bratasena pelajar saking Ponorogo ngrayu nyuwun lagu Kembang Rawing Nyekar Mbak Tatin niki wonten bebungah saking kula teng Mbak Tatin kali Mbak Ayu. Ya. Nya. Iki Tatin iki. Wah. Lho, apik kaya wajan. Tatin versi kartun. Kaya wajan sio-sio tenan. Ayu kaya ngono kaya wajan. Kaya wajan nggo goreng tahu. Ya tina dipajang. Nggo medeni debt collector. Nggo weden-weden nyamuk, Mbak. Wah, Ayu iki fotone Ayu digaweke wae. Wah, apik. Heeh. Nganggo kacamata. Kacamata kok kacamata ora kekno Ayu. Ya. Wis waduh diilang liling ya. Awang gambar Tatin kok kaya ngono, jane ora kaya ngono. Ya ora apa-apa ora. Apa tega lan pun kakang. Ya, iki gambare Prastiwi dikeke sisan. Bu, dipadake tas kresek, Bu. Lho ayo. Ana ora kuwi? Oh, udu. Tak gresek. Tak kira nek gambar. Sia-sia lho karo Bu Prastiwi. Ha iki apa? Indomaret. Atiku ra bisa lali. Pon. Ya, mangga. Saben dina mongalamun jroning sepi samun namung tansah katulung bewayanganmu duh kang mas wong bagus
tetep iki Prastiwi Lovers. Iya. Jeruk Siti ngaturaken Sugeng Ambal Warsa Kabupaten Pacitan ingkang kaping 275. Ya. Tansah adem, ayem lan tentrem nyunelaken liwung sing nyekar Bu Prastiwi. Wah iya. Piye ayo. Gantine Mariah Carey. Oh. Sopo Mariah dhisik. Oh. Mariah dhisik. Ya. Monggo Kang Mas prasadanku bekasane nan bisa dinunggu sungguhan prasadanku Kiai Sendok barang tekan kene to. Nggih. Iya. Tepeh-tepeh. Nggih, makaya. Semangat. Mesti pengirane wong ora gendep ning jane ora edan, ora kentir kae. Iya. Pancen yo seneng karo budaya, yo. Apresiasi. Nek nang Yojo kae sok njogeti sepeda gembira. Oke, kata nggih. Senam masal, heeh. Oh iya nggo acara-acara ku ya, Mak. Iya. Iya. Mula tekan ado-ado do nusul do numpak nyarter mobil. Ya, matur sembah nuwun. Iya, Sa, matur suwun Mbak Elisa. Ya. Sembah nuwun. Engko genti liyane. Ya. Maturke sapa iki, Mak? Iki ana sing saka grup Pordasi Pacitan. Oh iya. Pordasi Pacitan. Heeh, nyuwun gending caping gunung arep dibawani disalirani dhewe no. Ya. Disalirani dhewe karo diduetke karo Mbak Tatin. Oh iya. Ayo Tin, ki engko kendangane digawe tayub. Oh iya. Sing ngendang iso ora? Tempiling ora iso. Apa-apa arti tempiling. Ayo. Ayo Tin. Ya. Ki eneng sing nyuwun duet karo sliramu. Lagi pundi, Pak? Heh? Pundi tiange? Lah ya mbok kok pundi tiange? Kowe iki meduna sik ngomen didueti. Ya. Ya, monggo. Saking Pordasi Pacitan. Oh iya. Oh, menika bapake. Nggih, monggo Mas ya. Nggih, mandhap mriki nggih, Pak. Mengko arep disawer kowe. Iya. Kok kaya wis tau pris aweruh takuno. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Dalu. Namine sinten? Nami kula Pak Kukuh Santoso. Pak Dukuh? Kukuh Santoso. Oh, Kukuh. Iya. Oh, ayu-ayu bosok. Lah Dukuh karo Kukuh meh padha lho. Ya ora kok aku saka kene krungu muni Kukuh kok. Panjenengan asmane sinten? Lah panjenengan wajeng duet kene sinten pomeng waton nulis? Mboten terus Mbak Tatin sinten apa namine? Oh, nggih, nami kula Tatin Lestari Handayani. Jenenge sebagai kula segendongan. Nggih. Napa? Jenenge sampean sebagai kula segendongan. Nah, artine napa? Ya artinya ya sebagai kula segendongan.
Sepikul Angkan jenenge wong telu. Sepikul segendongan. Menika kula badhe ngibur Bapak Kapolres Pacitan serta Bapak Kabak sudah dari Blitar ya Pak. Saya saudaranya Pak Gandhi yang melihara kudanya Pak Gandhi ya. Pada Bapak Roni dan pada Bapak Wakil Bupati Pak Sumbogo. Lho Pak, selamat malam. Nggih. Monggo Mbak, kula badhe bawa caping gunung. Nggih. Nggih, monggo mriki. Jengklengken mboten, Pak? Jenengan mriki. Jengklengaken. Oh nggih. Jengklengaken. Yuk, monggo Pak Kukuh. Tintingane Pak. Tintingane Mas Getar. Saben bengi nyawang Elok lah. Kunang. Yuk. Yen memajang amung nganggo janur kuning sayange mboten nggih gareng Pak nggih. Apa? Nek ngundang gareng nggih gayeng. Gareng. Gareng Semarang. Wah niki lho Pak wonten 3 malah murah-murahan. Ya menika gareng wayang. Oh, gareng kersane? pelawak. Gareng Oh, dagelan. wah ngertiku kok ora ngertiku gareng wayang. Iya. Kembang wae weton-weton gunung. Pacitan Sarwi panas udian menika parian riyen Pak. Suwun Pak. Ajeng parian riyen. Monggo, Nggih, monggo. monggo Pak. Dikerjani kan Pak Oh. ini. Oh nggih. Presiden ayo. Kula riyen nih Pak nggih. Nggih. Mbak Pak Kukuh riyen terus monggo sinden-sinden ngaten nggih. Nggih. Kayu sono digawe dipangan walang. Terus Pak Seno nggih. Nggih. pinter dalang. Wah, matur sembah nuwun. Sina pinter ndalang. Niku ora guru ndalang tok le pinter. Dalang kondang malah Mbak. Oh nggih. Monggo jenengan. Monggo Mbak Tiwi, yo. Mbak Elisa dari Bugis Pak ya? Dari Sulawesi. Iya. Ayo Mbak Tiwi, wo. Teman saya dulu banyak Bugis. Sik niki men parian riyen Pak nggih. Ayo Pak, varian Mbak. Nggih, Bapak miki mangke nek ajeng parian kajenge parian riyen, nggih. Mangke Iya. tekon Mbak Elisa mangke nggih. Maaf Pak, nuwun sewu. Monggo. Udan-udan Udan-udan rasane adem, rasane adem. mugi warga Pacitan Heeh. tansah ayem tentrem. Amin. Ya. Monggo Mbak Ika. Ana setan Oh. Terus? neng ngarepku, Heeh. Berarti aku. mugi-mugi kota Pacitan Nggih. tambah maju. Amin. Mari jajare Mbak Elisa. Ya. Ana wong edan nglangi Loh. Terus
Mugi Pacitan Heeh. kathah sing mengunjungi. Amin ya. Amin. Ayo Mbak Iin. Ya. Amin. Tuku ketan Tuku ketan dicampur jamur. dicampur jamur. Mugi Kabupaten Pacitan tansah makmur. Amin. Ayo. Ya. Opek telo Lho. ning pinggir sawah. Terus Wayangan ing dalu menika kebak ing berkah. amin. Ya. Mbak Neti. Ngunduh rambutan Ngunduh rambutan akeh semute. akeh semute. Mugi kota Pacitan Ya. makmur wargane. Makmur wargane. Ya, gampang. Terus Mbak Prastiwi Ning Magetan neng Magetan tuku semangka. tuku semangka. Muga kota Pacitan Heeh. kondang saindenging Nuswantara. Amin. Ya, monggo Pak dilajeng Pak Kuko. Panasutan Panasudan aling-aling caping gunung. ya. Monggo kanca-kanca, yuk. Misowa caping gunung. Iyalah ya Mas. Nadyan wadon sarwi Yen arep dadi sinden. lanang inumane banyu bening. Nggih, monggo. Ya. Nggih, sinten kula, Pak? Oh, nggih. Nggih. Dek jaman bareng jaman jereng kelingan Oh
Ya, Nggih, sampun. matur suwun Pak Kuku. Nggih, matur suwun, Pak. Nggih matur nuwun, Pak. Nggih. Ya, Tatin. Ya. Lumayan, Tin. Ya. Bangane. Pun Pak, mbah nuwun Pak Esra. Nggih, matur suwun Pak Kuku. Nggih. Matur nuwun nggih, Bapak. Nggih. Anyunan lagu meneh iki nok. Ya, kula atas nami komunitas masyarakat wong cilik saking desa Cakra Kembang, Cokro Kembang, Kabupaten Pacitan. Ya. Nyuwun nunggeling lagon Semarang Endah. Ya. Ingkang tembang Mbak Ayu Sinden Idola. Oh ya. Simpang Limaria. Oh ya. Malah ikon Semarang. Lagon menika kula aturaken dumateng Pak Dr. Sujono Sastratmojo, mantan rektor lan pamonging budaya ing UNES. Mugi iki piyai saka ya wong cilik saking Cokro Kembang Pak Widodo Broto sejati. Ya. Ayo nok. Iki ana sing nyuwun kembang rawe sing nyekar Mbak sapa Tatin. Ya. Ning sing bawa men sedulurku lanang saka ngendi iki Nganjuk. Ya. Mas Nanang. Ya Nang, ndak ming dekem nang kono wae. Ya. Ya mesake iki. Tekan kene iki arep pentas. Lho, Tatin kok wis lunga iki kepiye iki? Wah, lah sinden Lah tak kira cenanang. sampun lho. Tak kira wis rampung anggere nampa dit kok wis rampung. Nampa dit ki urung karuan rampung. Lah terus piye? Engko neh ngono. Ayo Mas Nanang yo, rene yo. Sini ya. Iki piyayi ora. Adabnya sana. Ya. Kei mic, kei mic. Jenengan arep kiwa apa tengen? Kei mic, kei mic. Aja lemper kowe iki ora wong wuta kok ngapusi. Ya. Jenengan kiwa apa tengen? Manut. Kok manut? Piye? Oh, elek karo Mbak Tatin wis manut ta. Wah. Aku tak sing kene. Jenengan men cedak kalian. Lah wis ora apa-apa wong ngene ya ketok kok. Waduh. Lah iya mulane ben luwih ketok ngono lho. Entah, iki wong wuta tergleleng sak dunia iki. Iya. Gayane menirik barang ngetok ora. Sekarang kene jam pira, Mas? Dah, kula mriki berangkate numpak pedan motor niku apa sampai kula giat nih. Jam pinten mboten ningali jam kok ngebut niku. Oh, numpak motor. Nggih, kiambekan numpak Ora motor. cemplung kali ya. Dados pas tiang saratan niku nggelepot gara-gara kula niku wau. Weh, ya syukur. Ya, wah, ado-ado tekan kene. Nggih, niku wau kalih Mbah Sur niki lho, Pak Seno. Mbah Sur sapa? Dadi yang Pacitan mriki pun tiang mriki apal sedaya Mbah Sur. Oh, nggih. Itu kok teng pundi tiang mboten ate ketok nggih mriki. Boten ngertos jenengan ten pundi tiyang ten pundi ngono. Kuwi nek upama wong waras tak tempiling wingi-wingi kok. Iya. Mbok sabar ngono lho ora. Aku kuwi iki canggleleng ya kuwi. Iya. Nah, Mbah Sur kok mboten patiya ketok, kowe iki ora patiya ketok, ora ketok tetep padha wae peteng. Iya. Dadak. Tapi alhamdulillah Pak Seno, Nggih. tasih diparingi sehat, Amin. panggih kalih jenengan, kalih kanca-kanca. Amin nggih. Mriginipun warga masyarakat Pacitan mriki. Nggih. Wah, jan mboten umum sing delok ya Allah. Ngapa sing delok piye, Mas? Senajan udan iki meng los-losan istilah. Tapi alhamdulillah bareng terang piyuh kemeruyuk sing delok. Nang sisih endi, Mas? Sing kemriyuk ki mripate dirubung semut kuwi dadi. Lha kok nang kono. Oh, nang kono. Karo nang endi? Nang sisih kono karo nang sisih endi? Kono. Oh. Ya. Nggih. Mas Lanang, Nggih. niku Mbak Tatin arep nyekar kembang rawi to? Nggih. Sampeyan mang bawa slendro napa? Ya. Nah, Ngoten sampean- nggih. Nggih, sampeyan kudu iso. Manut mawon kula. Wah, iki lho nok. Piyayi nek pinter ngene iki ora pamer ning gleleng. Ah iya. Pun to dikapak-kapakne manut. Paribasane kapejana nderek. Aja ngono. Ya aja lah. Aja dipejahi. Heeh. Sing nggo sinau. Iki nganu ngapunten Pak Seno nggih. Heeh. Kula bawane gubuk asmara mungkin tibane kembang rawe ngoten nggih. Ora apa-apa, ora masalah. Nggih, pokoke sing bawa anu sing slendro ngoten. Ya, nggih slendro. Ya. Nyingkar nyingkur. Oh,
Iya. Los tanpa nganggo rasa ndredeg. Oh ndeke ya ora ngerti le ndelehke mik kecegraken apa ora iki radong. Ya ngertos to, Pak. Dadi mike dimut barang nyingkar. Ya ngertos. Ngertos apa wong nyatane ya keseron kok. Lah memang niku kula sengaja kok, Pak. Oh ya, ya wis. Aja dimut lho Mas Miki. Mboten. Kaya arep tok emplok. Ngapunten lho para rawuh niki suwantene elek pun dikeploki suwantase ajar ngeten niki. Gayane. Saestu. Heeh. Sampean kok seneng karo Mbak Tatin wis tau nganu kok, wis tau mbayangke Mbak Tatin iki kaya ngapa. Apa jenengan seneng kalian kula napa? Ora maksude nek ndi kan mesti njaluke dhuwit karo kowe. Napa nggih? Dadi dhek tak takoni iso mbayangke Tatin iki bentuke kaya ngapa iki piye? Jal ngomong bentukku kaya Pripun nggih kula nek karani bentuk niku marahe selawas uripe mboten nate semerep gambar niku lho. Ya ngomong wae lho, nek Pak Istilah kat indil-indil nganti ondol-ondole mboten nate semerep gambar niku lho. Lho, kan kok ya sampean iso mbayangke to? Nek Mbak Tatin niku nek menurut kula pribadi nggih, Pak. Heeh. Niku Mbak Tatin yantune dhuwur, lemu, awake nggih seger ngoten. Wah, cocok ya, Tin. Piye? terus apa? Jadi istilahnya cara rabuke olah ngono lho. Apa? Cara rabuke? Carane rabuke oleh ngono. Labuke iki oleh nek dirap. Oh, Mbah. subur ngono apa piye? Lah ya kuwi sing tak karepne. Apa kok? Jenengan tau ndemok aku urung ta? Aja sampe. Kok aja sampe. Ngopo kok aja sampe ngopo? Lah sebabnya wis ana sing duwe to, Pak. Dibojone ora melu, ora usah wedi. Ora lho. Mboten melu arane wong sakniki YouTuber niku sak pirang-pirang ya, Pak. Lho Ora sampean iki maksudnya ngene lho Mas, ben jenengan ki mbuktekke tenan aku ki lemu apa kuwi? tangan bae, tangane ulungno, tanganmu ulungno, Tin. Tanganku? Heeh, Ya. coba. Aku suwe-suwe wedi dhewe to, Tin. Lah kepiye ki? Wedi lek kliru. Ora nek kleru kok aku ngomong wis. Engko nek kleru aku bengok. Wis, ndang. Yo. Cek ngono. Kok aku suwe-suwe ya wedi. Oh, Aku suwe-suwe wedi dhewe aku. wedi ya? Wedi lek kliru, Tin. Ora lho nya tak demokke tanganmu kene. Ya, nah piye? Oh ya lemu awake. Nek jeneng lah piye? Nek ketarane lemu. lemu lho domongi kok lemu. Kok awake. dadak dingene-ngene ngapa? Ya anane tak ngono-ngonoke iki aku gemes karo dirimu. Aduh. Kalau tak kira dengan cara seperti itu sampai tak lemu karo kurung no lo maksudnya. Bocah kok kaya ngono lho. Kok malah suka dengan dirimu. Piye rasanya demok tanganku piye? Ya masih gini-gini aja. Ah ya masih. Lah maunya yang bagaimana? Ya wis ngono kan. Gak iso membayangkan aku. Ayo teruske. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan Neno. lelampahan kang Aku kelingan biyen bapakku duwe penabuh ngene iki, rawuh ngene iki. Pengempul loro, tukang ngempul tukang gong. Urung gong digongi, gong. Mongko rawuh kabeh iki. Sing isi muni matamu kuwi. Dadi niku padha mereme pisu-pisuan. Lah kula niku anu lho, Pak. Niku aku sedinten iki napa istilahnya mumet kudu nesu mawon. Lah Lah ngapa ngopo? Mas? Lah mung dua anu Tin, iki tenanan aku ndak ngapusi. Piye? PLN lho sampe tak amuk iki. Lah ngapa? Wong aku ki pasang listrik iki wis suwe lek ku nganu bayar kuwi entek akeh ya ora dikak-kakne iki. Ora duripke. Lah ternyata Tin, dadi piye? ora diuripi ternyata bareng aku nuntut karo PLN-e sik to Mas. Sampeyan iki aja ngeyel wong sing ndak roh ki sampean kok ngeyel iki sing gak mekan iki dope sampean. Sing ora mempan ki dopmu. Lah nggih to? Nggih. Sampai kula dipisu-pisu kali PLN bentrah ya sing blawur ya sing nganu iki. Lah sampeyan iki aja sok kurang ajar wong sampean ki ora sadar nek ora. Tiwas ngamuki wong.
Ora iki ngapa lho tangane dadak ngene-ngene iki ngapa? Kuwi Mas karo dirimu lha kuwi. Mbok anteng ngono lho. Nek gemes ngono kuwi ta. Wong kok kaya ngono. Kok kaya ngono iki piye? Kok sik kok kata-katamu wong kok kaya ngono kaya weruh-weruh wae. Kaya ngene ayune kaya ngono ndahane bojo kaya ngene iki apa atiku. Lah pengen duwe bojo kaya aku. Gak wis. Ora lho, aku pengen bayangke nek dadi bojone jenengan terus lerek anu piye ora weruh iki. Oh, lek arepe maksude lek arepe karon sih ngono to. Oh. Lah kodene piye nek ngono iki? Yo digrayai teko batin karo anu. Karo tangane ngene-ngene kaya mau lho. Ngono lho. Kok dia nek kleru piye? Ya ora dihukum kok kleru. Iki malah lucu lho iki. Grayai kok kleru kok dukum ki cara ngendi? Oh, kleru. Nek dhewe kok. Ha iya. Kleru prai pasal nek kaya aku. Mangga, terus ke Mas. Tresno tulus nadyan ingku buk asmara. Ya, luar biasa Mas Nanang. Yo. Ngapunten lho Pak, tasih ajar pun dikeplok isin kula malah. Ora apa-apa kaya iki kekagumaning para pamirsa karo sampeyan. Nggih. Ing atase sampeyan kuwi duwe cacat netra ning gelem nguri-uri karo budaya, gelem nguri-uri karo tembang-tembang. Ya, ngono ya, Mak. Mergane akeh sing mripate ora cacat ning ora gelem nguri-uri karo tembang-tembang ku ya pirang-pirang. Lah iki men do isin, kae wong ra weruh kok iso nembang, aku sing weruh apa-apa kok ora iso nembang. Ya, dadi pamecut. Sampeyan ajeng melu nembang Kembang Rawe napa lenggah? Nggih. Melu nggih. Ya panggah no. Pokoke nek dirimu ada ngono aku ya panggah ada di hati. Iya. Kita kan selalu bersama ya. Ayo. Iya. Dunia milik kita berdua. Iya, Mas Nana. Wis nek kowe gelem wae Tin malah kowe engko nek anak-anak terwelu kok malah. Lah kok iso? Ayo cail sing lanange kementus kaya ngono tembiling sisan kowe. Kempet sisan. Kowe ora malah mapan. Oh lah, bocah pancen nakal. Ayo, Yo, mangga Kembang Rawe yo. Ya joget, bokongi joget ki. Bokongi. Sai tangane, yo tangane. Bob bob. Dosa kowe. Pripun to, Pak? Sing ngendang jaipong dosa. Lah ngapa? Ana wong kaya ngono kok dikendangi gedruk malah tangane kaya Oh, kados kum napa kados kemedi kethek ngoten. ngene to. Iki ki rumangsane tangane wis ketok kaya nek kok ngene iki. Ning gandeng ora weruh dadi sak deling matian to. Yes, pokoke intine obah Ya ngoten kan lumayan yo gelem obah ya. Kaya dosa kowe. Lah apa? Aku engko dolanan wong cacat kok. Ora lah, aku pengen joget. Apa ngerti go jogete Mas Nanang iki kepiye ngono lho. Mboten saestu mboten damel anu. Memang pengen ngertos jajali wong ora weruh ki kaya ngopo nek joget ternyata kaya tikus anyang-anyangan joget kula ngoten. Ora lho Mas, apik lho jenengan tangane ya wis. Aku ora ngece lho, aku pokoke ora aku wedi. Mboten. Nggih. Yo, langsung wae koden kowe kurang ajar ora aku. Sing digedruke ki nek tatin tok wae wong kaya ngono kok digedruke ya ambyar. Yo, monggo. Oh, ah. Yo. Yeah.
witane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong banjur ngomongke aku Pamundutan sampun katur Pak Seno. Kembang rawe. Nggih, Mas Nanang yo tak sangoni yo. Oh nggih. Iya kok yo. Sampeyan yo aduh-aduh tekan saka mbok yo njaluk dituntun kok le aleman to. Lah mpun apal niki niki ta Pak? Nggene teng mriki kok. Lah mpun apal kok. Njaluk dituntun mengke ngalem mengke. Yo campani. Nggih. Ah gene kleru. Ora tak ketok ta, Pak? Pokoke nek urung kecekel dhewe ra tak kekke pokoke. Ben berusaha, ayo. Ayo teng mriki. Mas tak dudui apa piye, Mas? Aja ndak dijaluk, tatinku mung njaluk nek anu. Ora kok ngono aku golek sampean dudui terus kabeh no iki. Wah, yo. Yo, tak. Nya. Nggih, matur nembah nuwun Pak Seno. Mugi-mugi sehat. Amin. Tanggapane laris. Amin. Waras sak yoga-yogane sehat sedaya. Nggih. Maksude waras sehat ngono lho. Lah sindene ra mbok dongake. Oh, sindene yo panggah. Ora lali panggah muga-muga mundak lemu-lemu kabeh. Ki khususe Bu, sapa mung Bu Prasti nggih Pak Seno. Prastiwi. Mbok-mbokane sindene weh. Kula ningali teng YouTube niku jan wong kok panggah. Jenengan delok Bu Pras piye? Beh, Jan,
Bu Prasti lover. Wih. Masa Allah. Jenengan nggih seneng kalih Bu Pras. Ya ndak tau umure wis punjul 50 punjul umurku sik anu kok. Oh, kaya ngerti-ngerti ya 50 pira. Pinten 57 no. Ya ngarani ora lagi baru ulang tahun 52. 52 nggih. Nah, nggih. Munggah Mas Nanang, sembah nuwun nggih. Nggih. Nah. Iki ditulungi ra? Ora, ya wis karepmu luweh kono. Loh kok tetengok nang ngarep sego iki piye kuwi? Lah, nabrak dus. Pun. Oh iya senengane bebeda. Nggih. Seneng. Kula sampun, Pak. Wes, piyai sing ora tau rendah diri, ya selalu bersemangat, ya. Nadyan panjenengane diparingi cacat ora iso nyumurupi karo kaya awake dhewe kuwi ning panjenengane semangat luar biasa. Ya, atine sabar. Lah kuwi sing wajib dicontoh. Oke lho sing wong genep panca indriyane disuwarane dijak gojek sithik ora iso nampa, anane ming nesu atine kuwi ya pirang-pirang. Ya. Ning kesabarane Mas Nanang ki wajib dicontoh, dunekke piye wae dheweke ora duka, ora nesu. Ya. Dunekke ora weruh lan sak liya-liyane wong nyatane ya ora weruh tenan. Ya. Dadi ora ana sing iso dienggo selak. Mula ya anane ming sarwa nampa, sarwa nrima. Ya. Kuwi sing abot ning ngono ku ya, Mak. Ya. Ayo sing ki diaturke sing pungkasan ya, Nok. Ya. Mbak Prastiwi monggo katuran anu ayo dikancani Mbak Ika ngondak piyaine minder. Ya. Mergo iki wong iki cugetan aten cilik atine. Ya. Ayo Kak, iya. Diaturi, ya dikancani kono, heeh. Disupoti, Mas. Oh, njaluk disepoti yo. Iki kok kaya sepong bob to iki malah. Ayo, Ya. Wis elek kok. Ya. Diaturake liwung. Ya. Ayo sepot kira ya paling ora tak tung tak apa gending apa kok. Teroreret. Bobo. Ngono kok. Iya. Wis ora apa-apa. Ya. Liwung Mbak Ika karo Mbak Prastiwi. Ya, mengko ge diteruske critane nok. Ya. Ya diaturake Mak. Monggo dados yuk. Nyuwun pangapura arepa wis sepuh ning jiwa muda. Iya. Semangat ya, Bu. Semangat. Oke. Isen aku jane. Hah? Isen. Kowe lah, kowe iki jare wis ra ndek isin. Iya. Kali iki aku malu. Iya ora apa-apa. Kenapa kok malu? Biasanya orang malu. Kayak iki isin Bu aku bengi iki. Heeh. Ya ora apa-apa kadang wong-wong kan sok anu dhewe sing duwe semangat, sok semangate lagi don, ora masalah. Iya. Wis ora apa-apa. Ya. Nenon. Anak isin ya lemu joget ora biayaan karo cah enom ngono kuwi. Wah aku tetep malah arep anjlok ning kono. Oh iya, ya wis ora apa-apa, wis sak karepmu tak ujo. Mumpung ngisor jeblok anjlok kok. Monggo, yuk.
seleng gleneng tak tutupi. Nutupi kok ngene nginjen padune. Amboni sisan. Ya karo sing ngrebab ki wis dendam kesumat kok. Iya. Ya mula ya diancam. Ya, mangga. Sik. Iki wong tuwa lho, ora nggo dolanan lho. Iya. Den kowe jan. Bener kowe kok yo asli. Piye? Aja kok sik joget. Aku wis sebagai pimpinane suwe-suwe isin kok aku. Aku kok ora biasa. Wah ya wis sak karepmu. Iya. Edan tenan. Iya. Ayo memberi kepuasan kepada Prastiwi Lovers. Iya. Ya, luar biasa tenan. Oh, terima kasih tepuk tangannya. Terima kasih. Terima kasih tok, Bu. Oh, tanpa saweran ra apa-apa. Wis ora masalah kuwi ya. Piye ya supaya iso mari ngerti le tuwa. Sesuk sak londrene sirahe no. Iya. Men sadar. Yo, mangga, yuk. Aku sida lho iki. Ora. Ya apa ora ngono kok sida apa ora? Ya apa ora? Seru salah. Kok kayane Bu Prastiwi ki wani karo kowe. Lah kuwi Mbak Yuku kok ana dadine cak matke malah ngomong ngematke. Ngono ku. Wani wae kon ngantil wani. Oh iya. Ya wis ora apa-apa. Tak tempilinge sira iki. Pun nggih. Nggih, monggo. Ngono wae to? Wis ngono wae lareng apa? Pareng. Nggih. Pareng nggih Pak Dalang. Nggih, samangga ngatos-atos. Nggih, pun nggih. Nggih. Jan pekok. Pomat pamit njaluk sangu ning ra aku wis tanggap. Iya. Dadi ora arep tak sangoni no. Iya. Wis ben mengke wae. Matur sembah nuwun. Ya. Diteruske dhisik critane. Ya, yo tak derekke mak yo, Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukma ya winaya ing sepe sumimpen telenging kalbu pambukaning
kayon katiyubing angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur kulawan diris lumrang gandaning puspita karenggiwan putyanira sang Dwijawara mbrengeng lir swaraning madu branta manungsung sarine ngembang iler tandure Selewing langgewang arko kumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratangga Pati njembur saking Brang Wetan kaling amiga sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandan dewasane rawahu kawusa wancine wis ngancik goro-goro Sukramangkara tumpak mendo tete kalapa sumawer cita anggara rakata buta maesa Respati mintono Eka dwi tricatur panca Satsapta hasta Hastana wadasa
irem-irem kembang popong keratebang om rayungan long malangung om Sitri kok ora penak kowe.
cemplong tenan gulune. Ame ngene, wih. Monggo biasane ya muga-muga dadi serana semangate kanca-kanca. Biasane iki sok tung mejen apa piye ne? Iki jan luar biasa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih. Nyatanipun jawah mboten dados halangan. Ingkang sami mirsani wonten ing pagelaran langsung secara langsung wonten ing alun-alun Pacitan sembah nuwun rawuhipun. Lan ugi matur nuwun para streaming ring ing dalu menika tasih bertahan di 20.000 penonton. Luar biasa. Dados menawi menika rawuh sedaya wonten ing alun-alun menika kula kinten mboten cekap 20.000 piyayi ing sami nonton lumantar streaming menika. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nderek mangayu bagya inggih menika tanggap marsa Kutha Pacitan ingkang kaping 275 taun. Nggih Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, mugi tansah lebda sabar penggalipun, ikhlas penggalipun momong dhateng sedaya rakyat Pacitan. Angesuwi supados Pacitan ketingal ayem tentrem kados sloganipun. Panjenenganipun Bapak Haji Indartato lan Bapak Wakil Bupati panjenengan Bapak Haji Yudi Sumbogo. Kala wau paring dawuh Bapak Yudi Sumbogo menika tiyang sepuhipun bapakipun menawi mboten klentu saking Ngayuja, saking Mangir utawi Mangiran. Menika ladan Bantul mila mboten aneh. Menawi dalu menika dawuh dhateng sedaya para panitia hari ulang tahun Kutha Pacitan dawuh lan Petruk supados sowan wonten ing alun-alun Pacitan. Wedine kula pitados tasih kathah cewek ngatur kiranging tata krami duna dungkaping tanduk anggen kula ngaturaken pagelaran menika. Jer Petruk menika menungsa lumrah. Kedulungan ina lali salah apes kelawan mati kula nyuwun gunging samudra pangaksami mugi-mugi pengajap kula menika saged meranani penggalipun para lenggah. Wedine mboten nggih berarti kabisanipun Petruk namung dumugi semanten. Kula mboten badhe ngetingalaken kesagetan jer kesagetan menika tumrap kula sedaya titah menika benten-benten. Matur sembah nuwun lan mugi tansah tetep rukun manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun ngangkat dhateng kita Pacitan mriki. Amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun. Kala wau tasih wonten kathah panyuwunan ingkang dereng kula aturaken kados to Simpang Limaria kalian menapa Semarang Indah. Mangke badhe kula aturaken nggih matur sembah nuwun ya. Para kadang-kadang seniman seniwati saking sampan insan musik Pacitan menika ugi sampun kepareng-paring cindramata dhateng kula. Sembah nuwun mugi-mugi saksah langgeng anggenipun nglanggengaken pasderekan ngraketaken kekadangan. Mas Fajar menika ugi dalang saking Pacitan. Nyatanipun kait kula wau sonten nunggoni kalian kula ngrencangi dhateng kula. Wah, jan remen kula. Mugi-mugi saya tumangkar, saya sae, saya luar biasa. Ora ming dalang sing nunggoni sinden ya ana sing nunggoni mergo juragane libur saja. Mbak Yosi Dian Pratiwi mau arep mulih tak penggak sik. Aja mulih sik, nembang sik. Oh sinden suarane apike ra jamak-jamak. Nek ora nganti kon nembang pokoke bengi iki Petruk ajeng berbaur kalian para kadang-kadang seniwati seniman budayawan saking pundi kemawon. Sembah nuwun. Ning nong tak ngundang Kang Garing karo Bagong sip mengko gek tetembangan sing kepenak. Wingi dolan endi kas Ngayuja. Kas Ngayuja sampun ngantos kantun. Menawi Pacitan menika ugi nggadahi kas piyambak-piyambak. Kula pitados. Makanan khas Pacitan menika jenang. Jenang. Lho, aja nyalahke aku. Nyalahkno cakepane. Pacitan sarwi jenang. Oh, jero. Dene cakepane kuwi ngono. Ya. Wingi dolan endi, Mas? Ibu, yuk. Neng gembira. Dina minggu tones, monggo. Kancane Ono ontane Ana onyo sasane apa-apa
Yojo menawi dereng pampir wonten Biraloka ya urung ana anu rasane tekan Yojo. Tindak Pacitan nek urung anu sowan wonten ing pantai Telengria, pantai Klayar ya urung tekan Pacitan. Wah, jan pancen duwe destinasi wisata piyambak-piyambak. Monggo. Dina Minggu terne Gajahe pesindene ya kompak, penabuhe ya ora kalah ya terus. Ha iya. Panjen loro-lorone kudu manunggal dadi siji. Ora kena madeg dhewe-dhewe. Sinden madeg dhewe ya ora apik. Kudu diringi penabuh sing kompak. Semono uga gamelan tok tanpa sinden ya ora bakal mlaku. Betul. Mula lorone kudu manunggal dadi siji. Heeh. Bagong endi? Mbah. Ora tok ambiri apa? Ora. Tampiri lawange tutupan ki. Tempileng sisan kowe. Wong kok senengane kaya ngono lho. Mangkelake ora dinengke kok nyelangkrak sanduring tenggak. Oh paduru bojone sajake. Nyo tiliki HP-ku. Delan lanang kabeh ya. Ngomong kabeh ya. Nesu sajake. Sajake nesu. Mula tilikana rek. Emah aku ndak katut keson Jambaya aku Bagong Paduhi aku sok katut-katute. Aku wis omong to, aku ki wong lanang setia. Aku wong lanang ora tau piye-piye, metu nyambut gawe ya mulih nggawa dhuwit. Metu nyambut gawe mulih nggawa dhuwit. Metu nggawa dhuwit mulih ora nggawa apa-apa. Wis kulino ta aku ngono kuwi. Kowe iki dadi bojoku sing sabar. Kowe iki dadi wong sing ikhlas. Kowe ngerti nek aku pangkate mung abdi, mung panakawan. Kok iso kaya ngono lho kahanane. Mangkel aku nek carane ngene iki. Biyen tak pek janjimu piye? Hah? Ora njaluk apa-apa ta? Aku saiki kok njaluk blonjo barang. Tempileng sisan kowe. Lho. Karo mangsane kaya ngono. Mangkelake kok. Kok balekke ning ngene wong tuamu. Sapa, Gong? Bojoku. Ngopo? Curiga biasa. Lah mergane aku ora bali sewengi. Lho. Nang ngene sapa? Jagong Sripah. Oh. Nunggu mayit. Aku mulai dicurigai mergo suarane tangga Bagong mau ora nang nggon Sripah. Wah, ngamuk, Truk. TV dipecah. Wis pecah dipecah. Ya wis remuk. Ah iya. Heeh to. Lemari es diglimpangke. Waduh, kowe wis tuku lemari es barang apa? Wah, padake cah tipis reng. Kowe aja ngece karo aku, deloken omahku saiki isen-isene komplit. Weh. Tilikana gedhe kulkasku. Wo. Mulane sok ngademke banyu barang. Ora tau iso adem tak demke. Lho ora lho, kulkase dicopke ora. Wis. Aku ora iso adem. Ameng bekas e. Ah berarti wis ora apik kuwi wis ora lancar. Wis men sing penting iso nggawe den-den omah. Oh. Ngarepan tak naiki pasangan gedhe. Iya syukur. Nek sumuk ya ben sumuk wong ora iso dubengke. Oh. Rumasak kok apa-apa kok sing penting jerone komplit truk. Ning nek ditakoni niki lancar mboten. Kaya cah edan ora komplit ki ya sing waras tenan. Ora mulane bojomu nesu lah apa curiga. Ayo terus tak duduke HP-ku. Nyodroken jenenge lanang kabeh. Weh, ora ndi kanca wedok. Meneng wae. Wedok ki tak jenenge lanang. Oh.
Anton, Budi, Bambang, Joni, Jono. Kabeh. Weh. Aku iki teknikku. Wah, lah. Kuwi jenenge bojomu ya pantes curiga ngono kuwi pantes. Ora kena, Gong. Kudu jujur. Lho, bojomu nek buka HP-mu ya dibuka. Aku ki ora tau duwe kotang. Apa? Ora tau duwe kotang. Kuota kok kotang ki piye to? Kuota. Ora tau tuku pulsa aku. Wo, mergane tuku pulsa kapok aku. Amargane ora didol-doli. Lho. Ora didoli piye? Kudune tuku apa-apa ki ora ana barange to. Niku lho tumbas pulsa, nggih. Nomore pundi niki? Tak antani seprapat jam ya ora dinggeki apa-apa iki aku. Lah ndi pulsane? Lah pun mlebu pundi aku ya. Getak sisan ora. Tuku apa-apa kok ora entuk barang. Mas Bagong pulsa niku mboten wujud barang. Ora iso aku. Ora arep tuku pulsa selawase. Mulai aku terus. Oh. Saking mangkelmu, saking mangkelku karo goblokmu. Oh iso. Pulsa iki ya Le, tak andani. Pulsa iki ora wujud. Pulsa iki dilebokke ning HP-ne wong. Kuwi aku dijaluki nomor wae ora tak kei kok. Amargane saiki banyak penipuan nek nomor dumbar-umbar. Oh to. Aku tuku pulsa 100, Mbak. Nomore endi? Wis ra iso aku yang. Ono arep dapuse, ha ta? Penipuan ki banyak menggunakan nomor HP. Kuwi nomor iki arep diisi pulsa. Nomorku ki dudu bumbung apa-apa kok diisi iki arep diisi apa? Wis ora usah omong karo Bagong. Bagong ki wong gaptek, gagap teknologi nek diandani mesti ngayal. Ora usah diomongke wis. Ya wis ngono kuwi wae. Ha iya, ngayal ora. Karang bojoku ki nesone. Ya wis ora apa-apa. Terima-terimake wong kuwi mbiyen pilihanmu. Oke. Karo nembang ya terus ndak meng ngomong tok. Ya. Karo madang barang. Ayo engko. Nembang kok karo madang barang ora. Nembang nek ora madang eleh. Iya engko gampang kok. Ngono wis rampung. Asli? Temenan? Iya. Ora usah kuwatir. Pamundutan lelagon. Aku tak manfaatke dulurku wedok iki ya, Truk. Ya. Mumpung adu-adu tekan Pacitan, ya. Sopo? Iki ana presiden sing nusul karo awake dhewe. Sopo, Mbak Yosi iki presidene adhiku lanang Sigit saka Rembang kono. Wah, saka Rembang tekan kene. Mbah nek nggone saiki aku ora ngerti. Soale jare corona iki, Andro. Ha iya. Ya wis ora masalah ora. Kene ya nyumbangno suaramu kene. Ya iki ya. Biyen kerep tak jak dadi bintang tamu ning Ayu Jakarta. Men dienggo conto karo sinden-sinden. Wah, iki melengking-lengking ora karo-karone. Sing ngendi wonge? Ah kae sing nang nggon drum kae. Ku lho. Ngedram to wonge? Ora. Sinden ning lingguhe nang nggon drum. Wah, tak kira sinden kok alih profesi dadi pengedram. Ora kok ya. Kene ngamaju nang ngarep sinden kene ya men ketok. Heeh. Ayo ora usah dadak aleman. Ya. Tempiling kowe. Lho. Sapa-sapa arep ditempiling. Ya, men maju. Saya kuru. Ayo. Biyen awake seger ya, Kong. Salaman. Monggo. Wilujeng enjing, Pak Seno. Wah, kowe iki saka ngendi kok jedul nang kene iki? Lho, kula niku dolan-dolan dugi pundi-pundi. Wong mampu kok, Pak. Hah? Wong mampu. Wah, iya. Dolan-dolan plesir, Pak. Mampu memikirkan, heeh. Arep nembang apa? Ya sumbangan ya, iki men padha seneng atine. Ya kowe iki nyumbangno swaramu ora kok nyumbang wong ewuh ki ora. Nyumbangno swaramu, kowe arep nembang apa sing kepenak dibawani. Ya. Napa, Pak? Aku yo kangen karo swaramu. Ki nembang apa kula? Ya ora mung melu Sigit terus kok masa nek Sigit ora mayang ki melu aku. Ora tau dijak kon melu. Ya nek cetha nek ora. Ketoke aku akeh ora cethone soalé. Lah mula kuwi kan ya terus genahke sik ngarep. Iya. Oh cetha aja semelang saiki cetha saiki dadi wong mampu aku. Ha iya. Gayamu kok ora. Apa ya, ya? Bang napa Pak niki? Sasae kowe isamu apa? Ha iku iso kabeh kowe kok isamu apa kaya anggepe lemu nantang iki kok ora bocah pinter kuwi. Yo. Oh ya
Ngaturke apa? Ya. Napa nggih? Pelok ya kena, Pelok. slendro ya kena. Ya. Ora ming mligi. Napa? Napa, Pak? Oh, podang kuning. Podang kuning. Panggonanipun Ya. podang kuning. Ya, keremenane podang kuning kok. Heeh. Niki nderek ajar lho, Pak, nggih kula. Hah? Nderek ajar. Ajar ngepit wae ya. Niki mungkin kula jenengan sangoni mboten nggih? Apa? Sangoni apa ora? Wis, ki ana rokok disamsu loro. Nek doyan. Iya. Ya, cah mampu kok njaluk sangu. Nggih. Cah mampu dolan-dolan kok njaluk sangu. Ya. Ya. Bawa niki, Pak. Heeh. Oh nggih. Nadyan wujude mung paksi suarane ya pancen diadi tenan. dadi gawe Pak. Nono, Dadi gawe. dadi gawe piye? Ya ora kok ya suarane apik tenan kok. Makasih. Halus manis merak hati piye Gong? Aku lho sinden kemayune iki mangkel aku. Ah ngopo ya? Oh amleman lho. Halus manis merak mbok biasa wae. Niki pun paling biasa niki Pak. Oh iya, coba sing ora patek biasa cengkoke diunggah-unggahke meneh. Ayo, tempileng kowe. Jalan. Sapa-sapa arti tempileng. Masa menggan kula lana Swara sing jeneng sendal pancing ne. Wasu wengga. Ngene sendal pancing. Sing kadohan kok kirik lho. Hus. Ukuran aku kayak aku kirek ta. Wes suwengga. Kaya kirek nek jam 1 bengi lho, kaya asu ajak ya padake ora. Stylenya dewe-dewe kok. Hah? Style. Style. Gayane dewe-dewe lho. Mbak Yosi iki nek ndi gayane wis meng ngono kuwi. Ciri khase Mbak Yosi. Aku mulah malih ndarani bunglon, Pak. Hah? Engko lek mulah malih ndarani bunglon, jenengan kok saya suwi saya budhek gene, Pak. Ya suwi saya apa? Budhek, Pak. Budak kuwi ya. Budhek niki lho. Oh, heeh pancen tak gawe kok. Aku ora ngerti nek wong do budhek iki do ditambahke. Nek aku pancen tak gawe. Kira-kira rada peka ngono langsung tak bleseki apa ngono. Mergo aku wis wegah nampa creweting pengrawit ki semah aku. Iya. Golek isi podang jenah Hibah bunga ing atiku Awang ming kok eba bunga ngono ya. Eba bunga. Gaya Pak.
Ndek bojo Yosi iki tenan wis. Pripun? Mumet sirahe. Gaweke wedang Yos. Iya. Kusik. Lak modar. Ra mumet ra kelakon pegatan leh, Pak. Weh, edan kowe iki omongane sing kok ngono kuwi piye? kok ngono kuwi disembunyikan ora sok kaya ngono kowe kok. Oh, disembunyikan Aja cetha-cetha. Wis sida tenan, Pak. Loh. Insyaallah. Edan kowe iki omongane cah wedok kok kaya ngono ya. Kuwi asline arep dadi lanang ning daginge kurang dadi. Piye ta? Iya ta? Terus dadi wedok. Ha ta. Nyanding bisa dadi Tembangke sisan, Yos. Heeh. Esuk waning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang mider anggenku mideri ora krasa esuk awan nganti wengi mane manyen
Ya, wis